Sari Kuduk Pawogo tegese perangi para denawa para raseksa ing negara Ngalengka Diraja lawan tanding lawan para landya bala Wanara ing pijil saking negari Gomiskin Dawa Wadya kalane Dasamuka Aksata Wadya kalane Sri Rama Wijaya Andhon Yudha ana madyaning paprangan akarya geger ing samyawan
Raja Manik sejatining alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe. Indrajit Pikananda wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji Prabu Dasamuka Edyan Jin Rama Wijaya sakwadya balane kethek ngebyuk ana ing negara Ngalengka Diraja dumadi parangan gedhe dina samangka kendel tenang Rama Wijaya wani mluruk perang kelawan negara adikuwasa negara gedhe negara Ngalengka dina samangka iya kepareng matur duh Kanjeng Rama Dewaji ana piye perang gegemburan menika ingkang dados korban boten namung para kawula klebu para nayakaning Praja para senopati kang sarta para masyarakat ingkang boten ngertos kenthang kimpuling lalakon tumut dados korban mengising peperangan para mirsani menika duh Kanjeng Rama Dewaji menapa boten prayogi dipun sigeg dumugi semanten kemawon supados boten sangsaya kathah korban-korban ingkang minangka dados bebanten wonten telenging payudan. Karemu piye? Pangapunten. Peperangan menika timbul inggih awit saking paduka Kanjeng Rama Dewaji Rakwanaraja. Timbule peperangan merjaka panjenengan ingsun nggih dasare paduka Wanuh Wani Indra Dewi Rekyang Warasinta garwanipun ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya menika ingkang dados tuk sumbereng perkara utawi prahara ingkang nimbrung wonten negari Ngalengka satemah dumadi peperangan terus karemu sedaya menika pumpung durung kadung sedaya menika pumpung durung kadung gelo menika manggone wonten wingking boten wonten gelo menika wonten ngajeng
Terus kamu napa mboten langkung sae? Dewi Rakyat Warasinta dipun wangsulaken wonten astanipun ingkang Sinuhun Prabu Rama Wijaya. Supados sirep peperangan menika. Wis terang ya, Dik. Jen, gobokmu lungono. Bapakmu wis kebacut tresna lawan Rakyat Warasinta. Sinta banget tak totoi pati. Aku kudu bisa rabi lawan Rakyat Warasinta. Nuwun sewu. Menawi kelampahan Paduka Malakrama dumateng pun Rakyat Warasinta nitik saking yuswa utawi umur Sinta menika tasih sak putra panjenengan piyambak. Paduka menika sampun lalu yuswa tegese sampun sepuh. Lah kok rabi kalian bocah wedok sing isih bocah sak umur putra panjenengan. Cit. Wong lanang nadyan tuwek kaya dene bapakmu Dasamuka. Kuwi nek rabi karo cah wedok sing jek nom, ora enek sing wong do ngrasani. Mergo aku duweni bondo donya. Aku duweni derajat pangkat kanggo srana mulyane calon mbokmu sing anyar sing jenenge Rakyat Sinta. Rabi kuwi nek tuwek sing lanang ora enek wong ngrasani. Beda nek wong rabi kok tuwek sing wedok cekala mangsa dirasani karo tangga teparo. Napa wonten rabi kok tuwek sing wedok nggonku kono ana sih. Rabi tuwek sing wedok timbang sing lanang. Larahipun kados pundi? Enek cah lanang jejaka nganggur ora duwe gawean utawa pengangguran. Pengen dadi wong sugih, pengen dadi wong mulya sing kedunungan bondo donya. Cah lanang enom mau wekasane gelem dirabi karo randha tuwek umure 65 taun. Karepe cah lanang mau gelem dirabi karo randha tuwek mau entuk 3 taun munggah 4 taun randha mau mati wekasane entuk warisan lemah sawah kebon rasa panunggalane. Niku rabi tenan malah entuk 3 dina sing mati malah cah lanange mau kok saged mati mergo keracunan susu sing kadaluwarsa. Ngaten Kanjeng Rama Dewaji. Iya. Kula kowe aja nyalahne yen to bapakmu Dasamuka berung kapan ngono mlupat karang ya medhot ben rabi lawan Rakyat Warasinta. Iki kula dapur namung elik-elik kemawon. Sedaya wonten kersa Paduka Kanjeng Rama Dewaji titip negara Kalengka. Dina samangku bakal nggugah nggone turu pamanmu Kumbakarna ana sukune Gunung Gokarna. Tak gugahe supaya pamanmu Kumbakarna gelem dadi senopati negara Kalengka. Inggih wis tak dawuh. Buddha dina iki.
kang tekane tanpa sangka sukuning gunung Gokarna papan ingkang sepi lir sepat samun kinopang dening Wanadri kathah tetuwuhan kang ageng-ageng kayata Gurda Mandira marang gunung kepuh kayu lanang ingkang samiya tepung pang lan ranira nganti datang kawis tingal soro tingguan pratangga mati peteng gendet lelimangan ana sing mastani kalamunta sukuning gunung Gokarna papan gawat kaliwat-liwat sing mung wingin prasasat jalma mara jalma mati parandhing ana bonono titah wujud raseksa ingkang nembe tapa nindra lah menika warnane kadang mudha ing negara Ngangkodian Kumbakarna sadurunge mija saking kasatriyan panglebur bangsa ingkang nembe tapa nindra meh setahun dari tapa nindra ana sukuning gunung Gokarna awit sinurung kogel kagilaning dalih nenggih lisan Kumbakarna kelawan ingkang Araka sang Dasamuka ya sang Angkara Murka prasetyaning nala dhateng junggar dene Tapa Nindra kelawan tok dereng antuk pemadang sepikang swasana ana ing sukuning gunung Gokarna sakala pecah sepining swasana awit praptanira sang anak Wanaraja munggah Janira Nindra ingkang nglayi Kumbakarna Ladrang Karayagung
Tuhan sendak kirim bulung Kaporo buho risak koro buho enang Bensahanan keadilanan sihir kehasin Kuman sihir kelahan Jemain kanan mamut sihir ponceng Nayakan yang alat Betek alat kutomo Seswa Sogo Oto
pamoring kawula Gusti saking dalang Reca manlik sedagining alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe adiku di sing tak tresnani donya ora tenggelahan wong ana pun kakang jaluk panyapura dina samangko mrapeki lawan jeneng sira Kumbakarna kang nembe tapa nendra ana sukuning gunung Gokarna. Ya kakang ora dadi kaya mengapa kakang Dasamuka. Dina samangko margake aku nyuwun dawuh lan jaluk katerangan. Apa to dharmane apa to sing dadi sedyane kakang Dasamuka. Buka marang gone Nendra adimu panglebur gongsa Kumbakarna. Musik Kumbakarna musik. Ora perlu ngrembug babagan kang pigati pakune aku pengen kangenan lawan jeneng sira Kumbakarna merga tak etung udakara wis meh setahun pun kakang lawan Jati ora sampet jagong kanthi pertintis kadi dene dina samangku lan maneh Kumbakarna aku paham aku ngerti
Kamuntung nggonmu turu ana sepuning gunung Goh Karno iki tak itung wis meh genep setahun. Mongko sing jenenge wong turu kok kesuwen. Wong iki nek turu kesuwen pekasane tangi turu siji telake garing pengen ngombe, nek wis ngombe pekasane pengen mangan. Nek wis kelakon ngombe karo mangan, lambene kecut pengen nyedot udut. Mul kaki. Ora perlu ngrembug bab sing wigati kowe pengen ngombe apa, kowe karo. Pengen ngunjuk apa tak sembadani. Yen wis kelakon kowe apa babakan omben lawan pun kakang. Kowe arep mangan daging apa tak sembadani. Daging kebo mengko tak beleh ning kebone. Pengen mangan daging sapi mengko tak beleh ning sapine. Medune kepengin kowe ngrasakne daginge wedhus. Mengko aku dhewe sing beleh mergake kowe apa upamane kok ora seneng iwak wedhus, wekasane kowe pengen mangan iwak pitik, mengko tak golekne pitik tak beleh. Nek pitik ora doyan kepepet mangan, pengen mangan iwak kirik, mengko tak golekne ning komplang masak apa sate senengamu. Nek wis mangan karo ngombe kecekel, kowe pengen udut apa? Udutmu apa? Mergakemu tak tukokne dhewe. Wit saka Jingasu Jesamsu. Kowe apa lawan pun kakang mergake dina samangku, pun kakang sing sembodo minangkane apa sing dadi penjaluke yaiku Mbok Karno kakang. Jaluk pangapura sadurunge ya kakang. Olehku serawung kelawan kakang Dasamuka wiwit indil-indil tekan ondol-ondol wiwit jejak bang nganti cerapak, wiwit bayi nganti gerang paribasane. Aku wis apal watak wantu solah selagane kakang Dasamuka. Waton kowe dadi wong awean, waton kowe dadi wong lumo, kowe mesti ana pamrih kang sinandhi ana telenging ati. Mula kang saka mangkono kakang, aku moh kepotangan budi lawan kakang Dasamuka. Kowe nggugah aku eneng apa, aku moh tok enehi apa-apa sadurunge cetha apa sing dadi sedyane kakang Dasamuka nggugah nggone Mbok Karno turu. Ayo kakang, kowe kandha lawan aku duwene sedya apa? Aku njaluk ngapura, aku moh nampa apa bae paweweh saka kakang Dasamuka. Nek urung cetha, nek urung jelas kekarepane kakang Dasamuka nggugah nggonku turu. Goncang kancing langit, kalap-kalap katon Lirgin sanging alis Risang mawe gandrung sabarang katulu sabarang katulu Mukir moyak ayek saking tias bali wuruk lumare sang gandrung dohari sumitra tanaya parahamba ya yen kowe belum pengen ngerti apa sing dadi kekarepanipun kakang gugah nggonmu turu kumular sumurupa kalamonta dina samangku negara ngalengka dumadi peperangan gedhe sariku duk pawaga perange para raseksa andane Dasamuka tandhing lawan Madyabala Trewanda pandegane Rama Wijaya dina samangku
wis dadi perang gegempuran Rama Wijaya sing didukung lan para Wadyabala kethek dina samangko wis tumeka ana ing negara Ngalengka lan wis dadi peperangan lan dalah arep apa to Kakang ora lidok ucare wong gaplok aku biyen ati matur apa kelawan Kakang Dasamuka udakara setahun kepungkur aku wis matur kelawan Kakang Rahwana yen to Kakang Rahwana nggondheni kekarepanmu nggonmu kepengin ngrabi kelawan Rekyang para Sinta srana nyidra Rekyang para Sinta tok gawa mring negara Ngalengka ora wurung ki mengko bakal kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan kowe eling apa ora duk nalika semana aku matur kaya ngono ya aku eling Upakarna iki wis kedadean Kakang apa sing tak kuwatirake apa sing tak sumelangake dina samangko wis kelakon Wadyabala negara Ngalengka tandhing biasa pawan kekuatane Rama Wijaya sing didukung lawan para Wadyabala kethek saka negara Guwa Kiskindapura ora wurung iki mengko sing dadi korban ora mung para kamula klebu para manggalaning prajurit kang santa kabeh melu dadi korban wengising peperangan iki wis tak kuwatirake ning nyatane Kakang Dasamuka wegah nampa wewarah mampik pitutur becik tan mendho ing pamiruta wekasane kowe nggondheli nggonmu duweni rasa tresna kawan bojone Rama Wijaya sing jenenge Rekyang para Sinta iki sing dadi titik perkara iki sing dadi wiwitane geger ing mapan ana ing negara Ngalengka merga kowe wis wani bidhak bojone kliyan kowe wani nyolong garwaning Prabu Rama Wijaya sing jenenge Rekyang para Sinta Kakang aku bola-bali wis kandha lawan Kakang Dasamuka ngrusak pagrayu kuwi ora becik nyures terus ijo kuwi ora becik rebut bojone wong liya kuwi ora apik ning nyatane mung duwe Kumbakarna ngrebut bojone wong liya ki ora becik monggo ning tumrape Dasamuka malah kualik piye gagah-gagahe wong lanang kuwi iso ngrebut bojone wong liya saya iso ngrebut bojone kancane dhewe iki malah ketole gagah oh wis minger kiblatmu Kakang kowe wis minger kiblatmu ngrebut bojone wong liya kok gagah iki gagahe ning endi mula yen ana kedadian kang kaya mangkene kuwi aja sambat lawan Kumbakarna dina samangko yen dumadi peperangan kaya ngene aja sambat lawan adimu panglebur gongso tanggungan dhewe merga iki dosa saka sambat tuladan prayogi satriya gumagri Ngalengka Sang Kumbakarna asmane tur iku warna diyu suparandening gayuh utami diweduk perang Ngalengka yen nyodar biatur mringkeng raka mrih Raharaja wis akan cukup
Cukup dina samangko Kakang Dasamuka wis ora usah dadak ning kene. Kowe baliya ning negara Ngalengka. Yen ana payu-payu geger ning negara Ngalengka aku mau tumandang gawe. Dadi kowe ora gelem tumandang gawe, aku ora gelem tumandang gawe. Mergo iki dina sumber kelumputan mapan ning negara Ngalengka. Sik, omongan. Yen mancen kowe ora gelem tumandang gawe belani negara Ngalengka, aku tak takon kowe dhisik Pangsulana. Takon apa, Kakang? Kowe kelawan sing gawe urip dikodrake urip ana ing negara Ngalengka kuwi dadi apa? Ya, Kakang. Yen kowe takon aku dikodrake urip ana ing negara Ngalengka kuwi dadi satriya. Dadi satriya? Ya. Yen pancen kowe ngucap kowe dadi satriya. Darmane satriya kuwi ana pira lan apa wae para gage jlentrehno kuwi. Kakang, darmane satriya kuwi ana 5. Darmane satriya kuwi ana 5. Ya. Apa wae sing angka sepisan? Satriya duweni dharma utawa duweni kewajiban ya kuwi ora maksa rahayuning bumi kelahiran. Kuwi dharmane satriya sing angka sepisan. Sing angka 2 ngayomi para pendhita kang sami ulah ujo, para kiai alim ulama kang nedhep ibadah mangkurbaning Gusti ing Maha Murah. Sing angka 3 sing angka 3 tresna ing bangsa welas asih marang para kawula dasih. Ing angka 4 tuhu ing janji nuhoni janji kang wis kawedhar. Dewa dene sing angka 5 tunduk ing bebener adhedhasar wedha kang sarta undang-undanging negara. Darmane satriya sing cacah ana 5 apa ya wis mok tindakne kanthi bener becik? Wis, Kakang. Aku dadi satriya utama. 5 perkara sing dadi darmane satriya wis tindakne kanthi bener becik. Kowe goroh, kowe ngapusi kumuran. Gorohku mapan nggon ngendi? Ngapusi nggonku mapan. Mapane ana ngendi nek ngapusi lawan dharma sing tak sandhang. Coba panenono. Ingkang angka sepisan. Dharmane satriya kuwi apa? Dharmane satriya ingkang angka sepisan ya kuwi rumeksa rahayuning bumi kelahiran. Tegese rumeksa rahayuning bumi kelahiran kuwi maknane apa? Tegese negarane ditekani mungsuh. Satriya mau kudu cancut tali wanda. Wani maju ana ing paperangan tanpa beda kaya dene para pahlawan kusuma bangsa. Ing nduk nalika semana negara Nuswantara jajah dening negara liya. Para pahlawan kusuma bangsa satriyaning negara wani maju ana ing paperangan. Ora mung bondo para nyawa diundhokne kanggo belani bumi mutah darah sing dijajah dening negara liya. Kowe kandha kaya ngono kuwi sadar apa ora? Ya, aku sadar. Yen sadar ya kene ora gelem kumrem ya, kowe ora gelem jumangkah. Sing mbok arepake kowe dilairake ana ing negara Ngalengka. Negara Ngalengka ki bumi mutah darahmu. Mongko darmane satriya sing angka sepisan rumeksa rahayune bumi kelahiran. Yen negarane ditekani mungsuh, satriya kudu tumandang gawe ora mung bondo, nyawa ditotoke kanggo belani negara. Yen perlu nganti tetes sing getih kang pungkasan. Kuwi rumeksa rahayuning bumi kelahiran darmane satriya. Ya kene negaramu dijajah lawan Rama Wijaya samadya bareng getih. Kowe ora gelem tumandang malah micek ana sening gunaga. Aku piye?
Linggo ketara bumi gonceng ku malut guntur kanton malut guntur kanton umum kang jolo niki gumembak penyu kumambang Sang Wisnu Bathara Rasa nglebur bumi. Ayo. Jare kowe ngucap karepmu dhewe. Metu saka lambemu dhewe. Darmane satriya sing angka pisan rumeksa rahayune bumi kelahiran. Sing mawa makna mawa teges. Yen negarane dijajah, ditekani mungsuh, satriya kudu tumandang tanpa diperintah. Kudu jumangkah tanpa diperintah. Ya kene, dina samangko negaramu tinggalane para leluhur negara Angka. Ditekani dening mungsuh Pakati Rama Wijaya. Kowe ora gelem tumandang gawe kowe malah dekok malah turu ana sukuning Gunung Gokano. Kowe satriya apa dudu? Kakang. Aku tak matur ya Kakang. Pancen bener satriya mono duwe kewajiban bilani bumi mutah darat. Yen perlu ramung bondo nyawa diudhokne wani dibelani nganti tetes sing getih kang pungkasan. Kene kowe ngerti? Oh sik aku tak omong sik. Kowe menengo Kakang. Aku pancen satriya dilairake ana ing negara Ngalengka. Kowe karo aku padha tegak turune Kanjeng Rama Begawan Wisrawa kelawan Kanjeng Ibu Sukesi. Bener aku dadi satriyaning bangsa, satriyaning negara kudu ngurung kepi negara Ngalengka. Lah iya, nek negaramu ditekani mungsuh kok ora gelem tumandang. Cangkemmu menengo sing. Aku tak omong. Satriya pancen duwe kewajiban belani negara nganti tetes sing getih kang pungkasan. Ning ditonton duwe dhisik negarane kuwi bener apa luput. Yen pancen negarane kuwi bener, satriya kudu tumandang gawe nyawa diudhokne kanggo belani bumi mutah darat. Ning yen negarane kuwi negara sing kleru, negara sing luput, satriya ora oleh tumandang gawe mergo satriya iso bedakne lan iso milah-milah kang saka milih-milih. Yen negarane sing kleru, negarane sing luput, satriya belani negara sing salah, pekasane satriya mau ora kena diarani satriya utama. Mula kang saka kuwi aku ngerti yen negaraku sing kleru mergo aku gak tumandang. Aku ngerti negaraku Ngalengka sing salah. Salahe negara Ngalengka saka pakartine ratune sing jenenge Dasamuka kowe kuwi sing wis wani bedang bojone liyan, sing wis gawe perkara lawan Rama Wijaya. Negaraku sing salah mergo negaraku salah awit pakartine ratune sing jenenge Dasamuka. Mula aku gak tumandang gawe mergo aku ngerti nek negaraku sing kleru, aku belane aku ya dadi satriya sing kleru. Mula kang saka kuwi aku gak tumandang ana dasare. Wis rampung lek ku ngomong, saiki cangkemmu gedhe muni. Ayo muni. Lentas lentus. Romansane aku ki ambak buta, aku ki Nadyanto Denawa. Ning aku iso bedakne ndi sing bener, ndi sing luput. Negaraku salah saka pakartimu mergo aku gak tumandang gawe. Ayo muni saiki. Yo. Yo. Yo ning ngene kok. Ngene. Tur miturut manut sumarah mring Gusti. Dene Sidi Miwang Utama panindaking praja
Terus nek kowe ora gelem tumandang bilane negara, aku mau kon piye? Aku mau kon piye, bukan? Kowe manut karo aku ya, Kang. Kowe pisan iki, please. Kowe manut karo aku men negaraku tentrem. Negara tinggalane Kanjeng Hyang Sumali Raja bisa ayem kaya dhisik, tentrem kaya dhisik. Negara tinggalane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa, bapakmu kang sarta tinggalane Kanjeng Ibu Sukesi, ibuku sing saiki munggah kaji. Aku tak rewangi kaya ngene iki mergo aku tresna kelawan negaraku. Bekasane aku klontang-klantung kaya ngene iki mergo aku tresna karo negaraku. Aku mau tumandang gawe iki mergo aku tresna kelawan negara Ngalengka. Terus kamu piye? Pisan iki kowe manut karo aku. Aku mau kon manut piye? Aku tak manut. Tenan. Kowe manut karo aku tenan. Yo. Sabda Pandhita Raja Ratu pangandikaning Nalendra tan kena Wolawali. Pindha kowe tresna tumetes sing drancang sita yekti tan kena dene langit. Kowe manut karo aku. Yo. Dina samangko kanggo nyampe peperangan iki, aku duweni penjaluk rong perkara lawan Kakang Dasamuka. Kowe njaluk rong perkara? Yo. Apa? Sepisan. Kowe njaluk ngapura lawan Prabu Rama Wijaya. Kuwi sing mongko sepisan. Sing mongko loro. Kanggo nebus dosa lan keluputane Kakang Dasamuka. Sinta balekno nyang tangane Rama Wijaya. Kuwi sing dadi penjalukku. Nek kowe ora gelem mbatani penjalukku, kowe rasah nang kene, kowe lunga saka ngarepe Kumbakarna. Gelem ora? Apa mau? Sing mau jaluk mau apa? Sepisan kowe njaluk ngapura kelawan Prabu Rama Wijaya ndodho ing reh keluputan. Sing mongko loro kanggo nebus keluputan dosa sing tok sandang sinta balekno nyang tangane Rama Wijaya. Ya. Pasempatan. Kowe duweni penjaluk, aku yo duweni penjaluk. Ya. Supaya imbang. Ya. Kowe njaluk apa, Kakang? Aku mok kon njaluk ngapura karo Rama Wijaya. Ya. Aku gelem njaluk ngapura karo Rama, ning Rama dina iki tekakno kene. Ning aku kene. Nek wis Rama Wijaya tekan kene, aku gelem njaluk ngapura. Ya, aku sagu. Sing ngono. Aku tok kon barekne Sinta ning tangane Rama Wijaya. Ora ngono? Ya. Aku gelem balekke Sinta ning tangane Rama Wijaya, ning nganti Rama Wijaya ora gelem nampa Rekyan Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Maju lawan Rama Wijaya sang wadya balane kethek. Barenono mencetha janjimu karo janjiku. Aku mok kon njaluk ngapura karo Rama Wijaya, iya toh? Iya. Aku gelem njaluk ngapura nyang Rama Wijaya, ning Rama Wijaya saiki tekakno kene. Sing loro, aku mok kon balekne Sinta ning tangane Rama Wijaya. Aku gelem balekne Sinta ning tangane Rama Wijaya, ning Rama Wijaya ora gelem nampa Sinta. Kowe kudu gelem dadi senopati negara Ngalengka, maju mungsuh wadya balaning Rama Wijaya. Piye? Ya, aku sagu. Sagu. Deal. Bagus. Janjimu karo janjiku disekseni jagat saisine. Ya, Kakang.
Buktekno omonganmu, buktekno omongane. Kumbakarna, ya kowe yo buktekne apa sing dadi janjimu. Ya. Tekakno rene saiki. Rama Wijaya tekakno rene, aku tak njaluk ngapura lan balekne Sinta nang tangane Rama Wijaya. Palunggon lagun ning bekas kuwi kita. Kita hidup. Adung ngabarno. Risang Kumbakarna mandeng pucuking grana anut marang Gyomaning Kayu. Kayung angayati parutama kaya mati jroning urip jroning tumeka mati ya layang ing aluyuk. Pindha kecating semana sumusuping marang jatine Sang Kumbakarna. Mantek aji pameling nering cipta muter giling kahanane Sri Rama Wijaya Pata ana sekuning Gunung Gokarna ing pamrih arsa upadi ngupaya marganing pedamen supaya ora kedlarung-larung geger ing negara Ngalengka. Ingkang ngraka Sang Rahwana Raja wis aguh minta pangaksama lan balekne Regyan Sinta. Bocah menika semono. Rene Sang Kumbakarna satriya kagentur tapane manteng semedine. Sak gebyaring pandhit saged deweng netra sakala wis bisa ngrawuhke Sang Rama Wijaya mapok ana ngasane neraka Rahwana Raja.
tapi karunaning kaswase aneng marga mamalaku oi sang kula mangkat mojo lan balu manguati soraya mangrang sang wayang soraya mangrang sang wayang bumya samo rawaya ambo yan mendung gumulung barang mendung sumeblak dina samangka Rama Wijaya Sprapta ana ngarepe Rakwana Raja ayo kakang sing njaluk kowe lho kakang supaya aku ngrawuhke ing sinuwun Prabu Rama Wijaya bagi jumbuh lawan janjimu karo janjiku ya Prabu Rama Wijaya ya jagat ya dewa ya Bathara ana apa Prabu Dasamuka dina samangka ora ana ceceke ngati bakal gawe kapitunan tumrape jeneng sira Rama Wijaya nggonmu ditekakne rene srana pedamen ya terus karepmu kepiye Dasamuka bareng tak pikir-pikir tak gagas nganti kandas kursi tias tak gontok nganti cetha tekan jroning nol aku wis nglenggana rumangsa dosa rumangsa kleru rumangsa luput apa sing tak tindakake nduk nalika semana wani nyidra garwamu Rekyan Warasinta mula rene aku wis ngrumansani dosa aku njaluk ngapura lawan kowe Prabu Rama Wijaya apa kira-kira gelem nampa ingin dadi panyuwunan pangapura lawan jeneng sira iya Dasamuka Gusti ngakarya jagat wae gelem ngapura umate yen to umat mau bener-bener njaluk ngapura kanthi ikhlas ing ngaranan taubatan nasuha ya gini menungso karo menungso ora gelem paring pangapura yen kowe kanthi tulus saka atimu kowe njaluk ngapura marang Rama Wijaya tertamtu wae tak wenehi pangapura ayo matur nuwun tak sing sabanjure kanggo bukti yen to aku bener-bener rumangsa salah rumangsa kleru lawan jeneng sira Rama Wijaya dina iki uga bojomu Rekyan Warasinta tak balekke gawanen mulih bojomu Sinta neng omahku neng negara Ngarengka jroning setahun blas urung tak kapak-kapake aku nyenggol wae ora kula dina samangka kowe percaya kelawan Dasamuka bojomu isih murni bojomu isih suci urung kelepetan lawan dedusan kula kang saka mangkono rehne kowe cetha nggonku ngabyantor kang sarta ngucap lawan jeneng sira Rama Wijaya dina iki uga Sinta gawanen bali Sinta gawanen mulih cumangkang terus sesungguh Lindu gantara bumi gunjing Gumalun buntara garaton Gumalun buntara garaton Umok kang jolo niki Gumembah penyu kumambang Dosan Wisnu Dosan Wisnu Bathara Arsa Lempur bumi yen perkara nggonmu njaluk ngapura kelawan Rama Wijaya wis tak ngapura ning sing angka 2 Dasamuka kowe arep balekne Rekyan Warasinta marang panjenenganing musuh dina samangka kambuhan ana tekane Rama Wijaya
sak wadyabala Trimondo saka negara Gwakis Kendhapura mlurut perang ana ing negara Kalangka iki wis dudu perkara katresnan nanging perkara kewajiban kang sinampirake ana pundhakku kiwa kang sarta tengen dina samangko hambek angkara murka kudu sirna dudu perkara kian para sinta ning kewajiban sing kudu tak sandhang nyirnakne angkara murka pinemune jebul kabar sing sumebar ana ing jagat jare Ratu Ngalengka Dasamuka ki ratu sing kendel ratu sing wengis ratu sing kejem ratu sing ora duwe wedi karo sapa-sapa kuwi kabar sing kleru kabar sing kabur wak ora ana bukti kasunyatane pinemune jebul Ratu Ngalengka ki ratu sing jirih getih wedi mati sawise negarane diserang dening Wadyabala Trimondo saka negara Gwakis Kendhapura mringkus atimu ulur mungkret kaya cacing ngisi-ngisini Dasamuka sing jare kowe ratu sing duwe kadegdayan jagat tanpa timbang ning nyatane kowe jirih getih wedi mati gobokmu rungono Dasamuka aku ora sudi nampa rekian para sinta aku mau gawa mulih rekian para sinta aku gelem nampa lan gelem gawa mulih rekian para sinta ning barengi ndasmu gumlundhuk ana ing Bantala piye piye nek sampe supaya ya silik cocok kang mawi wong estu majep padoning ati colo bolo majep padoning ati netra kocak montar manjir hidupnya mangoto paparan berabak beranang simon merang saketeng utahan ati colo bolo Iblis orang, Prawa Wijaya dijak becil ora kena. Aku wis gelem jaluk ngapura, gelem balekne Sinta ning cangkeme ngabane kowe. Iblis orang nantang pengen mondar bajingan. Sabar, Kakang. Aja ketlalu bangun menesu. Sapa sing ora lara ati? Ing atase Dasamuka kisah. Ratu sing blegedu, ratu sing sakti mandraguna dipandhase karo Prawa Wijaya. Sabar. Sapa sing ora lara ati? Aku ki ratu sing ora tau njaluk ngapura karo wong liya. Ratu sing kejem ora ana sing ngukuli Dasamuka. Aku gelem njaluk ngapura karo Rama Wijaya. Gelem balekne rekian para sinta. Ning nyatane jawabane kupingmu krungu dhewe. Dikira Dasamuka wong jirih getih wedi mati. Yo. Kakang sabar yo Kakang. Sabar. Wong nesu kuwi wis ilang kesadarane 50%. Sabar diunggahke tidurne. Dina samangko nek mung nuruti ubane kanepson ora ana kerampungane Kakang. Innallaha ma'asabirin. Masa nuturi aku? Ngerti ora? Artine innallaha ma'asabirin. Ngerti? Artine apa? Sekali merdeka tetap merdeka. Aja ngawur ah. Wong sabar kuwi dadi kekasih Gusti kang akarya jagat ngono. Yo sabar yo Kang. Disabar-sabarke. Rumangsane apa? Sapa sing ora mrino, sapa sing ora nesu? Sapa sing ora ngamuk? Kahanan kaya ngene kok.
rumangsane apa? Ya, iya. Diunggahke didukne luwih dhisik aja kendaro-karo nggonmu. Ngopeni bawah para murka. Kuasane barang-barang lan jiwane lakon. Bener kowe, bukan? Wong sabar kuwi iso mikir secara wening. Ya, kowe wis sabar to, Kan. Wis mau ilangi kameksanmu. Wis. Bareng aku wis iso ngendhaleni rasa kesabaran. Aku kelingan. Kelingan apa? Kowe janji karo aku piye? Janji sing endi? Lho. Rewo-rewo lali kowe. Aku mau kon njaluk ngapura lawan Rama Wijaya wis tak tindakne. Aku mau kon balekne Rekyan Parasita wis tak balekne. Ning nek nganti Rama Wijaya ora gelem nampa Rekyan Parasita, kowe dadi senopati negara Kalengka mungsuh Rama Wijaya sak wadya barane. Tak tagih janjimu mulana. Aduh mati. Oh. Ayo. Janjimu piye? Yogine lakon nimbrung aku mbok karma. Sediaku becik, sediaku apik ning yogine. Aku malah ketip dan haratan sing kaya mangkin. Ora satriya mono ati lan makati kudu nyawiji. Tegese yen wis bacot janji kudu ditindakake. Kowe janji lawan Dasamuka. Yen Rama Wijaya ora gelem nampa Rekyan Parasita kowe dadi senopati. Mancing jroning paprangan. Ayo, tak tagih janji. Yo, Kakang, yo. Iya, Kakang. Aku ora bakal licat ing janji Kakang Dasamuka. Nanging aja gegeden rumangsa nggonku maju perang lawan Rama Wijaya sak wadya balane. Ora mergo Kumbakarna bilani angkaramu Kakang. Ning nggonku maju perang aku bilani bumi mutah darah negara Kalengka iki. Iki tinggalane mbahmu karo mbahku Prabu Sumaliraja. Iki tinggalane Kanjeng Rama Begawan Wisrawa. Iki sing tak rungkepi, iki sing tak belani. Aku ora belani angkaramu Kakang Dasamuka. Masa Kakang cewek. Akune kowe maju dadi senopati negara Kalengka. Pateni Rama Wijaya. Iya, Kakang, iya. Aku ora bakal licat ing janji kemoro. Dina iki Rama Wijaya tak rangsang lakon dening senopati Kalengka.
Rama Wijaya Rama Wijaya kowe aja nyalahne lawan Kumbakarna ora kurang-kurang nggonku budidaya supaya rampung peperangan iki ning nyatane nggone rasa tulus saka Kakang Dasamuka balekne cinta lawan kowe mok tolak mentah-mentah mok tapik mentah-mentah saengga aku kepeng kok ing perkara kudu maju dadi Senopati. Rama Wijaya aja mok salah niku Kumbakarna aja mok salah niku Kumbakarna yen tok dina iki wadya balamu ketek saka negara wis kendhakura bakal tumpes tapis tanpa tabet teracak dening Senopati Ngalengka Kumbakarna. Cinta